Zaman biyen tahun 55 Gus Dur niku cekelane pun Al-Qur'an terjemahan bahasa Inggris. Ya Al-Qur'an. Nyuwun ngapunten, kacamatanya sudah tebel waktu. Kula semerep iki. Bisa maca apa ora ngoten batin kula. Lah ora ngerti wonge kok. Bareng ngerti kula gumun, ya Allah. Donya iki menawa golek wong kaya Gusti ora ana. Pabrik wis ora ngetokno wong ngono kuwi wis. Gus Dur membaca buku The Satanic Verses, ayat-ayat setan karangan Salman Rushdie yang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi dalam bahasa Inggris, dibaca mulai dari lapangan terbang Soekarno-Hatta ke Surabaya sampai di Juanda sudah tamat. Buku bahasa Inggris satu buku tebal dibaca dari Soekarno-Hatta sampai ke Juanda Surabaya sudah tamat. Kula diceritani ngoten niku mboten ngandel po iya. Sareng kula dadi ketua NU wilayah. Kirim surat tengene Gus Dur kula antar piyambak-piyambake sebagai ketua umum PBNU. Gus, ini surat dari wilayah. Le maca nu ngeten iki. Ingan delok. Le maca nu ngeten iki. Terus takon ngeten, lajeng pripun Mas Mukori? Lho. Apa wis diwaca ta kuwi mau? Ternyata dengan nemplek ke kertas tengene mripate niku kaya scanner. Kaya fotokopi, scanner niku kan fotokopi kan mung fotokopi niku scanner kan mung liwat seret ngoten tho. Niku pun mlebu. Mun mlebu otake Gus Dur, ternyata enggak ngawur. Apa yang saya tulis di surat itu ditanyakan satu persatu. Niku nek mboten scanner napa wonten ngoten niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala tabi'ina wa tabi'i tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim ulama wal habaib al-izza adamallahu izzakum, khususan yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Mahfud MD, yang saya hormati Bunti Wau Kesucuk Wau, kula nek nyeluk Gus nggih. Gus Yusuf Wundori, yang saya hormati para kiai yang banyak termasuk panjenenganipun Pak Kiai Dakhirin, Bapak Bupati. Kula nek ngarani Pak Kiai Dakhirin wong kula kalih abahe niku rumiyin akrab sangat. Kali Pak Said zaman kula dadi ketua NU wilayah, Pak Said niku teng cabang kali Pak Asikin niki. Asik-asik pokoknya. Asik ini.
para hadirin wal hadirat muslimin muslimat sedaya kula ingkang kula tresnani. Kula kenal Gus Dur wiwit cilik. Tahun 55 kula teng Pondok Kerapiak Yogyakarta niku mun ngerti Gus Dur. Gus Dur nggih si cilik padha mawon ing piyambake mondok teng Tegalrejo ngene Gus Yusuf mbok menawi dereng lair Gus Yusuf nalika niku. Niku betanane Gus Dur niku pun The Holy Quran. Jaman biyen tahun 55 Gus Dur niku cekelane pun Al-Qur'an terjemahan bahasa Inggris. The Holy Quran. Nyuwun ngapunten, kacamatanya sudah tebel waktu. Kula semerep iki. Bisa maca apa ora ngoten batin kula. Lah ora ngerti wonge kok. Bareng ngerti kula gumun, ya Allah. Donya iki menawa golek wong kaya Gusti ra ono. Pabrik wis ora ngetokno wong ngono kuwi. Gus Dur membaca buku The Satanic Verses, ayat-ayat setan karangan Salman Rushdie yang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi dalam bahasa Inggris, dibaca mulai dari lapangan terbang Soekarno-Hatta ke Surabaya sampai di Juanda sudah tamat. Buku bahasa Inggris satu buku tebal dibaca dari Soekarno-Hatta sampai ke Juanda Surabaya sudah tamat. Kalau diceritani ngoten niku mboten ngandel po iya. Sareng kula dadi ketua NU wilayah. Kirim surat teng ini Gus Dur kula antar piyambak-piyambake sebagai ketua umum PBNU. Gus ini surat dari wilayah. Le maca nu ngeten iki. Ningan delok. Le maca nu ngeten iki. Terus takon ngeten, lajeng pripun Mas Mukori? Lho. Apa wis diwaca ta kuwi mau? Ternyata dengan nemplek ke kertas tenggini meripate ini kaya scanner kaya fotokopi scanner ini kan fotokopi kan meng, fotokopi ini ku scanner kan mung liwat seret ngoten tok ini pun mlebu otake Gus Dur ternyata enggak ngawur apa yang saya tulis di surat itu ditanyakan satu persatu ini ku nek mboten scanner napa wonten ngoten niku. Bareng ngerti ngono lah pantes dek cilik cekelane wis ya li Quran iki wau Quran bahasa iki ya Allah masyaallah ora ana wong kaya ngono. Sing kula gumun sing seneng wong sak Indonesia do ora wong NU tok wong agama Buddha Hindu barang itu seneng karo Gus Dur Cina-Cina barang senenge karo Gus Dur. Teng Jakarta niku enten kongko-kongko bersama Gus Dur pendak setu niku sing kumpul ya pastor ya pendito ya biksu ya macam-macam agama niku kumpul tanya jawab ngoten. Lah kula nate diundang ngaji teng kene Gereja Randusari. Oh aneh ta. Kula gelem niku niru Gus Dur. Pendito sak pirang-pirang pendito Kristen sak pirang-pirang kumpul, Gus Dur dimintai tausiah. Gue geger wong sak donya. Piye Gus Dur iki? Kula matur guru kula Kiai Ali Maksum.
pripun niku Gusti kok diundang kali pendito kan ceramah kok purun. Lah nek ora gelem ki pendito le krungu Quran sok kapan ngono. Nek ngono ya bener ya Gusti kuwi ngoten niku. Wong-wong sak donya ngarani Gusti salah jebule. Sing wong sing luwih pinter waskita nggih gurune Gusti Ki Ali Maksum ngendika ngoten niku. Lah nek Durrahman ora gelem ki pendito le krungu Quran sok kapan? Mula nalika kula diundang ngaji teng gereja Randusari, Keuskupan Randusari, kula nggih purun. Sing ngrungokke suster 200, bruder 8, pasture 3. Tanya jawab. Nalika kula nggih, Pak kok ngaji nang ngene pasturan Pak, nang ngene keuskupan ta Pak? Nek ora gelem iki pastor lek krungu Quran sok kapan. Aku ya menggari niru to. Gusti Dur orang istimewa. Kula kenal mon dangu teng NU. Ning ora kabeh kok cocok niku mboten menungso kabeh cocok mboten. Ya ana kadang-kadang pendapati Gusti Dur sing aku ora cocok. Ning kathah sing cocok. Nanti seorang jenderal, Jenderal Hartono nalika niku kepala staf angkatan darat, semerep kula mungelaken Bukhari iki lho, pendhereke pendukunge utama Gus Dur ngoten niku. Mergo kathah pendapat kula sing kadang-kadang padha. Ning boten semua pendapat itu sama. Lan Gus Dur iki kula nangarani menurut ceritane Pak Mahfud Kolowol kula nangarani janjane kancil Gus Dur. Politik ini ku politik kancil. Saya itu. Beliau ini pejuang yang gigih single fighter. Dua pendapat diperjuang no senajan ranti konco ijen diunek-unek no wong ya ben. Ide kembali ke Khitoh NO itu sudah sejak beliau di Irak. Nek NU ngene terus selalu di lorong-lorong tempatnya. Wong aku NU ra wani nalika kuwi kok. Nganti wong Demak cilik-cilike nang NU nang Departemen Agama dong aku Muhammadiyah ra wani ngaku NU. Iya. Gus Dur ngomong, kalau kita tidak kembali ke kita NU 26, kita selalu tidak bisa berada di mainstream. Enggak bisa di jalan besar. Jadi NU yang melakukannya nanggungnya lurung-lurung cilik ngono tok. Sing gede-gede dalan iku nggone wong liya. Itu ide Gus Dur, NU harus kembali ke kita NU 26 kalau ingin berjalan di mainstream. NU ada di mana-mana. Ra ono NU dadi bupati ngono ra ono. Mula Pak Dakiran kudu syukur matur nuwun karo Gus Dur. Loh, nek berjuang ki ora kok duwe enggak punya fasilitas. Gus Dur nalika niku dereng gadah mobil mon dereng. Gus Dur duwe mobil niku saka keramate Mbah Lim. Gus Dur niku badhe kredit mobil. Untuk duit kok nggone Kompas, tulisannya itu dihargai 5 juta arep nggo bayar uang muka kredit mobil. Nang dalan ketemu Mbah Lim, buntelan duit langsung dijaluk tangguh aku ngoten niku. Iya diaturke wong Gus Dur ora wong entriman kok. Gus Dur kere entriman. Gus Dur selamanya enggak punya rumah, piyambake kontraktor tukang ngontrak omah. Nang dinti ngontrak gadah omah niku bareng dadi presiden niku tok. Diyakin negara. Lah bareng pun dijaluk Mbah Lim niku esok-esok cerita nang kantor Kompas. Ndenge aku mbok kei duit ya ta 5 juta arep tanggo uang muka kredit mobil dijaluk Mbah Lim. Gus Dur belum punya mobil toh? Belum, engko tak kei itu malah dikei mobil ya. Jadi yang pertama kali punya mobil nalika merjuang kayak kita NU enggak punya fasilitas.
numpak bis nganti tenggen kula, numpak becak. Kula kaget teng Pandian mriku, ya Allah, Gus. Anten apa Gus? Ngobrol mawon, ngobrol masalah NU itu kalau begini terus enggak bisa di mainstream anu gini-gini. Niku ngoten niku ditelateni teng Jogja, teng pundi-pundi kanca-kanca sing dianggap mungkin bisa punya pengaruh diparani ijen. Sehingga akhirnya banyak orang yang menyerap ide beliau baru diceploskan di Muktamar Semarang. Muktamar Semarang hanya bisa menerima seruan kembali kita 26. Akhirnya dimatangkan dalam Munas NU tahun 83 di Situbondo, diputuskan dalam Muktamar tahun 84 Situbondo. Niku perjuangan raono panitiane, raono tim pensukses, raono dhewean. Niku watak Gus Dur. Ning ge iso mawon wong kancil. Nalika badhe dadi presiden. Mpun enten swara dari poros setengah yang disuarakan oleh Amin Rais. Poros setengah akan mencalonkan Gus Dur. Lha ujug-ujug iki welut pirang dina ngoten kok. Wonten bocah-bocah IPNU kalih bocah PMII nu nganakno demo. Gus Dur jangan mau dicalonkan oleh poros tengah. Itu hanya main-main, akan mempermalukan Gus Dur. Gus Dur jangan mau dicalonkan, hanya dipermainkan oleh Amin Rais. Ngoten niku kabeh bocah PMII do ngoten niku. Lah esok-esok ketemu kula teng kantor Ansor. Lha apa ta wingi nganakno demo ngono kae sing ngangken Gus Dur. Lah perlune apa? Lah nika Amin Rais kan langsung jawab, "Oh, kami enggak main-main. Kami mencalonkan Gus Dur sungguh-sungguh." Lah ya kuwi sing ditenteni. Niku nak kancil ta niku. Nganti Amin Rais dikandani nek banyak sungguh-sungguh dijak pamit nang gene Tebuireng, dijak sowan ziarah kubure Mbah Hasyim Asy'ari nang kono tahlil gelem kuwi Amin Rais padahal Muhammadiyah. Kancil to niku. Wong kepengin sowan, presiden kepengin sowan presiden Amerika. Presiden negara ndi wae. Kepengin ketemu karo presiden Amerika. Ana sing telung dina lagi, telung tahun lagi kasil. Ana sing ora kasil. Ning Gus Dur gampang mung kancil. Dadi presiden anyar-anyaran muni ngene. Saya akan membuat poros New Delhi, Jakarta, Beijing. Gawe kerukunan India, Indonesia, Cina. Wah, Amerika geger to, bingung wae iki nek negara telu kuwi rukun gundonya ruwu. Mongko negara sing penduduke paling akeh iki Cina, India, Indonesia. Nek telu kuwi rukun dunya rusak. Mula terus Gus Dur diundang nang ngene Presiden Clinton kuwi. Orang jaluk diundang. Mong waktune dibatasi mung setengah jam. Gak oleh suwe-suwe. Ning wong kancil. Clinton dijak guyon ning nganti sak jam ora kerasa. Insyaallah kula wis wonten mawon lakone niku niku. Satu hal. Banyak hal yang kadang-kadang beliau lontarkan orang enggak paham, lalu mengecam. Saya mencatat beberapa hal. Cilik-cilikan. Gus Dur tahu ngendika. Ora kudu assalamualaikum. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore kena. Diprintir karo wartawan. Tidak perlu assalamualaikum padahal tembunge ora kudu assalamualaikum. Diganti tidak perlu assalamualaikum. Wartawane ngaku.
tak pelintir ben ditanggapi wong rame kok korane payu ngono lho. Lah wong padha nanggapi gimana kiai kok enggak assalamualaikum padahal nang. Lah aku takoni pripun Pak Bukhari? Ngono kok repot. Delok nang madrasah-madrasah nang pondok pesantren. Kabeh pelajaran bahasa Arab gak ono assalamualaikum. Sabahal khair, sabahal surur. Ayo, pelajaran bahasa Arab nang pondok ora ngono. Nggih. Ora assalamualaikum to kuwi. Selamat pagi, selamat sore, sabahal khair, sabahal surur. Sak piturute. Malah Nabi tahu nang ngene hadis riwayat Ibnu Majah, Nabi tahu esuk-esuk ketemu sahabat ngendika ngeten mboten assalamualaikum. Subhanakallah. Semoga pagimu dibaikkan oleh Allah. Kena wae selamat pagi. Ning wong ora ngerti. Gustur diunek-unekno. Piye kiai kok malah nalika Gustur usul. Nah, wong geger karo Israel ya ana ya ini ra tau menang. Angger perang daerah Israel mundhak. Ayo nek ra ngandel delok. Tahun 48 sing dikuasai Israel semene perang mundhak neh, bar perang mundhak neh. Tahun 67 perang maneh, mundhak maneh. Setiap kali perang daerah Israel mundhak. Wong Islam ora iso ngalahno, wong Arab ora iso ngalahno. Ora iso ngalahno wong kudu dibantu karo Amerika. Calon presiden Amerika nek ora menyatakan saya akan membantu Israel, mungkin dipateni. Dan orang bakal menang nang Amerika nyalon presiden ngono kuwi. Harus menyatakan saya akan membantu Israel. Kalau enggak orang bakal jadi presiden nang Amerika. Termasuk Obama. Lah Gustur ngusulno wong yo perang ya ana ya ini ra tau menang. Apa-apa ra tau menang mbok rukunan wae. Lah bisane rukun jadi buka. Kita mengakui adanya negara Israel. Untuk itu perlu dibuka hubungan diplomatik dengan Israel. Indonesia APE membuka hubungan diplomatik karo Israel. Buru-buru orang seorang pimpinan Partai Islam besar di Jakarta, pimpinan pusat almarhum menyatakan, "Piye Gus Dur? Kok wis ilang keulamaane?" Nganjurno supaya Indonesia hubungan karo Israel. Kan Quran wis cetha mengatakan, "Walan tardo angal Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millatahu." Wong Yahudi, wong Nasrani ora bakal seneng karo awakmu nek kowe ora manut agamane wong-wong kuwi. Quran wis muni ngono. Gusti malah ngangkon hubungan diplomatik karo Israel. Aneh wong iki aneh. Karo Yahudi ka ora oleh, ning karo Nasrani kok ditokno wae padahal Qur'ane munene ora ridho wong Yahudi lan Nasrani. Hubungan karo Israel ra oleh, ning hubungan karo negara sing gawe Israel malah ditokno wae. Wis ngerti sapa sing gawe negara Israel? Amerika, Inggris, Prancis, Rusia, negara sekutu. Negara Amerika, Inggris, Prancis, lan Rusia iki sing gawe negara Israel. Orang Zionis yang kaya raya menguasai bank di dunia bantu sekutu dengan janji nek sekutu menang perang Yahudi njaluk negara. Mergo nek nalika kuwi wong Yahudi nang ndi-ndi sugih pinter-pinter ning gak ndek negara Israel. Kuluyuran nang Rusia, nang Inggris, nang Prancis, nang Amerika, gak ndek negara. Gawekno negara. Ongkos perang dunia kedua negara sekutu dibiayai oleh Zionis. Bareng wis menang sekutu, dikai negara nang Uganda mah mergo ora duwe sing dijaluk kepengin balik nang tanah tumpah darah nenek moyangnya ya kuwi nang daerah Palestina. Akhirnya didirikan negara Israel dengan ceritanya yang panjang lebar enggak saya ceritakan. Sing ngedekno ki negara papat. Lah karo Israel ra oleh kok hubungan karo Amerika, Rusia, Inggris karo Prancis ditokno wae. Iki piye wong?
Nek ra oleh kudune ya ra oleh. Gusti ngusulna kaya ngono kok dielek-elek. Karo Israel ra oleh, tapi sing ngedekno Israel malah Indonesia ndek hubungan. Indonesia ndek hubungan karo Amerika. Indonesia ndek hubungan karo Inggris. Indonesia ndek hubungan karo Prancis, karo Rusia. Malah Indonesia duwe hubungan karo negara Vatikan. Vatikan negara Rom Katolik. Kok oleh padahal kalimatnya walan tardo angkal Yahudu walan Nasor. Mengapa dengan Yahudi enggak boleh, kok dengan Vatikan boleh? Tidak uang mengawur tadi. Gus Dur nek enggak ada pendapat janjane pun enggak ada. Maton duwe dasar cuma uang ra paham. Akeh uang weruh ra paham. Bedane weruh karo akeh wong weruh gak ngerti. Aku wingi lunga haji. Mulih ki ana wong sing aneh-aneh. Bar mulih kok haji ki nek cara kene kan bar salat subuh kuwi wis ora oleh salat maneh ya. Nggih ta mboten? Bar salat subuh mboten asal salat. Lah nang Mekah ki bar salat subuh ya salat. Bar salat subuh salat apa wae ping bola-bali oleh. Khusus Mekah. Lah wong ki ra ngerti ning weruh. Wong bar salat subuh do salat ndeke melok-melok wah. Oh jebule oleh bar salat subuh salat ping pira wae oleh jebule. Bareng mulih nang omahe ya ngono, bar salat subuh ya salat maneh. Padahal itu khusus untuk Mekah, Madinah wae ra oleh. Jenenge wong weruh ning ora ngerti akeh wong sing weruh karo Gus Dur ning ra ngerti karepe Gus Dur ku kathah. Kula men nate ngarani Gus Dur ki keblinger. Gus Dur ngimpi nglindur. Tahun 67 nek mboten lepat. 11 bulan sebelum Pak Harto jatuh. 11 bulan deling-eling. 97 nggih. 11 bulan sebelum Pak Harto jatuh. Kula, Gus Dur, Mustofa Zuhad, Pak Toham, pengurus NU Jogja. Teng kamar ngomong-ngomong. Masalah Sekjen Departemen Agama begini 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 Gus Dur ndawuh wis rasah ngrembug kuwi. Pak Harto ki sedelo meneh jatuh. Kula gumun kula. Kok Pak Harto iso jatuh ki piye? Padahal waktu itu Pak Harto bar diangkat dadi jenderal berbintang 5. Artinya kekuatan ABRI mendukung Pak Harto. Kekuatan seorang presiden mesti didukung oleh kekuatan angkatan bersenjata, didukung oleh kekuatan politik, didukung oleh pemegang kekuasaan ekonomi, didukung oleh pemegang opini rakyat, opini umum, public opini. Mongko ABRI di bawah komando Pak Harto jenderal penuh, bar diangkat jenderal penuh, ra mungkin berontak. Kekuatan politik di tangan Golkar. Golkar ya apa wae manut ketua dewan pembina, ketua dewan pembinane Pak Harto. Kekuasaan ekonomi di tangan para konglomerat. Konglomerat ana Lim Siu Liong, ana kabeh di bawah ketiaknya Pak Harto. Wong Lim Siu Liong sugih sing nyugihke Pak Harto. Dari Bukasari itu. Karena tiang-tiang termasuk Abu Rizal Bakri, termasuk Bapak Hasan, kabeh wong konglomerat itu sing mare sugih Pak Harto. Gak mungkin nganti menentang Pak Harto. Kuatan ekonomi di tangan Pak Harto. Public opini itu dibentuk oleh Departemen Penerangan, Penerangan ke Departemen Agama Harmoko. Harmoko wis ngintil karo Pak Harto. Kok iso jatuh lho? Piye ta Gus Dur? Apa ora nglindur aku ngono? Mun mboten usah rame-rame, mengke sekedap malih Pak Harto jatuh, sing perlu kita nyiapaken nek Pak Harto mun jatuh pripun. Bareng wis dadi presiden aku ngerti saiki. Berarti kowe wis ngancam, besok nek Pak Harto jatuh aku sing dadi presiden. Saya yakin itu berjuang sendirian.
ngeramal, ramalan ini nama masuk akal. Kalau nggih nate ngeramal ini masuk akal. Wis tahu kurung ramalanku bu? Tahun 82 aku ngeramal. Besok tahun 2000 ini, lajeng kula damel. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Sungguh mengagumkan tahun 2000, namun demikian penuh tantangan. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran. Sawah ditanami, gedung dan gudang. Nggih mboten Pak Bupati. Kok ngene Semarang Demak saiki wis gak ana sawah. Hutan ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Niku ramalan kula sok tahun 2000 ngene, ning kula nganggo perhitungan. Lah Gus Dur ora masuk akal. Niku kehebatan seorang Gus Dur temen. Kula nalika ndamel lagu niku tahun 2000 pancen nggih tak otak adek kira-kira tahun 2000 ngene niki ngangge hitung-hitungan. Apa maneh iki kula nembe ndamel malih kira-kira 2050 iki kaya ngene. Lah piye wong saiki kon kabeh moh wong brojol pirang-pirang. Sawise zaman reformasi kan kabeh ora diurus. Kelahiran sesudah sejak zaman reformasi sampai sekarang menjadi peledakan anak-anak muda yang kemudian brutal susah dikendalikan itu ledakan penduduk karena kelahiran sudah enggak terkendali sejak reformasi. Diakoni apa ora? Monggo. Coba nek Pak Mahfud sing dadi presiden mengke didandani. Allahumma para bapak, para ibu dan para sedaya. Kula kinten panjenengan di kalangan NU mboten enten. Seorang tokoh NU yang dikholi seluruh Indonesia. Nggih nembe Gus Dur niku. Nggih nek kaya kholiyane ora nunut iki kok tidak. Sing didaftar nujane kiai gede-gede ning malah nunut Gus Dur ngoten. Kiai Mahfud niku kiai Masya Allah. Tiang-tiang Arab niku kathah, ulama Arab niku hormatnya terhadap Kiai Mahfud termas niku Masya Allah. Kula sithik-sithik nate dadi murite Kiai Mahfud. Lah umurmu piro ri Bukhari? Wong Kiai Mahfud zaman kuno kok kowe dadi murite. Dadi murite niku kula nate maca, nate ngaji kitab karangane Kiai Mahfud. Dadi aku murite Kiai Mahfud. Niku kitab sing disebutke wau Minhajuz Zawin Nazar. Manhajuz Zawin Nazar niku kula nganti apal ning sak bed, rong bed tok. Mergo napa? Mergo le apal banget tuh mergo ana jeneng kula ta mriku. Awalu Jami'il Haditsi wal Atsar Ibnu Syihabin Amiron Lau Umar. Wa awalul jami' biktisari ala sahihi faqatil Bukhari. Aku hafal mergo jenengku disebut. Pancen menungso egois kok. Nek ora egois piye wong delok foto pirang-pirang ngene. Nek sono gambare dhewe suwi. Nek gambare wong liya seret-seret. Nek ana gambare dhewe suwi lho. Iya ta?
egois sak menungso. Para bapak, para ibu, lan para jare sedaya, kula namung pesan yang kita harus tiru dari Khalimi, semangat juang beliau. Semangat juang beliau yang berjuang tanpa napa nggih, tanpa kepengin oleh-oleh donya sing ketok mboten. Janjane sing arep jatuh ke Gus Dur niku mergo wedi jatuh. Upamane mboten nanti yang korupsi sing wedi jatuh, Gus Dur mboten jatuh. Kula semerep kok. Tiang sing ngongkosi kadah mengeluarkan uang banyak supaya Gus Dur jatuh, karena kalau tidak Gus Dur jatuh, dia akan di koruptor besar teng Indonesia. Lu ngerti? Zaman iku dendam kaos. Melawan, melawan. Melawan Gus Dur, Gus Dur digawekno kaos. Alah, terima sithik to kaose. Derek Gus Dur kae sithik. Lu mriko ndamel kaos kuwat. Duit itu sebar untuk menjatuhkan Gus Dur. Niku nek mboten Gus Dur jatuh, piyambake jatuh. Mereka koruptor besar. Gus Dur enggak ada itikad arep berantas korupsi. Kula sempat berbuka bersama kalian Gus Dur nalika beliau jadi presiden. Malah kula nggih darani nasihat ya kena, himbauan ya kena, kula matur Gus. Kula najan presiden kula nyeluki tetap Gus. Napa Mas Bukhari? Jangan saat ini jadi bapaknya menungso saat dunia sa Indonesia. Rumiyin namung bapake wong NU, jan iki bapake rakyat Indonesia. Kula suwun dadane tambah dijembari. Nek enten tiyang elek-elek jenengan cek njaluk ngapura, cek ora njaluk ngapura jenengan ridake. Lho, sampean kok wonten saran ngoten niku pripun? Sebab enten tiyang sing ngelek-ngelek jenengan bar ngunek-ngunek jenengan niku tiba terus lara terus mati. Jadi ngelek-elek urung rampung tiba lara mati. Pokoknya jenengan jembar ke dadan. Oh enten malih Mas Bukhari malah cerita. Wong tak nasehati kon rido malah cerita. Oh enten malih Mas Bukhari teng Purwokerto kiai pidhato ngelek-elek kula. Sarungnya ucul, bareng sarungnya ucul, Ong Kiai sepuh ya, jadi katok ayo, katok dobo, katok setengah dengkul ngono kae. Wah ni kuti yang guyu ni, rumah sana yang guyu pidato ni. Padahal yang diguyu ni ku le katokan. Jadi Gus Dur santai mawon ngadepi nate kula atur Gus. Napa? Jenengan jadi presiden yang enten tiyang sing nyatet jenengan kata suwondo niku wong. Ada orang pergi ke Cina, perusahaan besar, Gus Dur minta mobil ini, dikasih Gus. Padahal jenengan kan mboten ndawuhi napa-napa. Ini Cina niki wedi mergo niki Pak Gus Dur minta ini, Gus Dur minta ini. Enten tiyang ngoten niku Gus. Ah salahe Cinane ngoten niku lho. Lawang aku orang angkon, orang nelpon, orang gay surat tak. Ana wong ngomong ngono kok dikei ya bejane wonge ngoten niku mun. Lenak nanggapi niku lenak mawon. Lho kalau memang bener kan nelpon Gus Dur apa bener bapak mengendaki ngono? Enggak. Langsung dikei ya salah e cinane ngoten niku. Leres ini kok santai. Tidak emosional. Dan napa nggih? Beliau itu walaupun keturunan Mbah Kiai, beliau itu tidak pernah membanggakan aku putune Mbah Hasyim, aku putrane Pak Wahid mboten. Beliau membesarkan diri sendiri, mandiri dan lepas dari orang tua ngantos dangu teng Mesir, kuliah ngantos teng Irak teng budi-budi menika mandiri. Cuma nek ditakoni titel Gus Dur apa? Pancene ya secara resmi ra duwe titel. Sebab terlalu cerdas
Itu kandhani kok. Kok ora terlalu cerdas piye? Ayo. Sing kuliah tak takoni. Sampeyan kuliah nang IAIN setahun iki diwenehi pelajaran upamane nang Fakultas Syariah. Wenehi pelajaran Quran iki pirang ayat? Hadis pirang hadis? Pelajaran yang diajarkan di kuliah itu satu tahun Gus Dur maca sak jam rampung. Wis mlebu otak wong scanner. Lah mulane ora betah kuliah nang Mesir lagi sedih lu ya. Ora kuliah sing sing arep diwulangno besok buku wajib ini diwaca delok rampung lha apa. Ora betah kuliah niku ning gak ada titel dokter yang kita harus perlu kagum. Beliau punya titel dokter tapi gak pernah menulis dirinya dokter dan tidak pernah disebut dokter. Beliau diceluk Gus Mawon kadang-kadang ora seneng. Diceluk Gus berarti sampean ngurmati bapakku toh. Mergo Gus niku putrane kiai, dadi nek sampean nyeluk Gus Dur berarti dianggap ngurmati bapake. Itulah Gus Dur. Dadi kula nek crita Gus Dur ra ono entake. Nalika wartawan takon Gus Dur, Gus, ada jenderal mengatakan Gus Dur ini maling. Lah kok maling, ada apa? Karena Gus Dur pergi ke negara Israel padahal Indonesia tidak punya hubungan diplomatik dengan Israel. Nek aku maling ya Pak Harto, mbae maling. Pak Harto masih presiden loh waktu itu loh. Nek aku maling, Pak Harto mbae maling. Kok mbae maling gimana? Pak Harto menerima Perdana Menteri Israel dari New York mampir di Jakarta tanpa izin DPR. Itu kan mbae maling. Wong Indonesia enggak punya hubungan diplomatik kok Perdana Menterinya datang ke Jakarta diterima Pak Harto. Mbae maling. Ning wartawan siji wae ra wani sing. Ora ono sing wani muat. Kula nate kali Mbak Tutut ngomong. Mbak, muktamar NU nang Cipasung wis rampung, wis njaluk ngirim surat njaluk audiensi ketemu Pak Harto. Urung ditanggapi. Tapi muktamar Muhammadiyah nang Aceh lagi sedilu. Jaluk waktu wis ditampa, diterima audiensi dengan Pak Harto. Ini kesannya di daerah itu enggak baik. NU enggak seneng gitu. Jawabe Mbak Tutut pripun? Lah pripun Pak Kiai? Lah wong Gus Dur ngaran-ngarani bapak goblok niku. Ngoten niku teng luar negeri dimuat nang koran dan beliau enggak mau ngeralat. Lah nanti mlebu nang ngene disertasine Dr. Douglas dari Amerika. Dr. Douglas itu tenggen kula nalika badhe nyusun disertasi niku kata-kata he is stupid niku disebut ngono kali Dr. Nganti Pak Hasyim pamane Pak Yusuf Hasyim pamane Gus Dur oleh kepengen pengurus NU diterima Pak Harto memberi tafsiran yang janjane ora ngono omonge Gus Dur ora kok Pak Harto goblok ngono. Pak Harto tetep Pak Gus Dur tetep ngarani ora Pak Harto ya goblok ngono. Pertanyaane wartawan ngene. Rakyat Indonesia itu mayoritas Islam. Orang Islam mayoritas NU. Tapi mengapa selama Pak Harto menjadi presiden enggak pernah mengambil menteri NU? Jawabannya, he is stupid. Mergo ndek iki goblok. Itu dimuat wartawan sak donya teng Australia. Lah kok nyabut ya mong pancen goblok. Beliau berani dengan segala risiko. Pak Harto mengumandangkan di seluruh dunia Indonesia negara demokrasi,
pemilihan umum yang ikut pemilihan umum sekian persen, rong. Gus Dur nggawe forum demokrasi, forum yang akan menghidupkan demokrasi nang Indonesia. Oh wes dikandakno demokrasi kok seluruh Indonesia ini demokrasi, malah Pak Domo ngarani demokrasinya bulat ora oval, bunder ser. Lha kok Gus Dur nge forum demokrasi arep gawe Indonesia ben demokrasi, apa rumangsane durung demokrasi ngono po? Gus Dur diunek-unekno ya tetep pokoknya. Nanti seorang menteri di Jawa Timur Surabaya mengatakan ada gerakan moral yang akan menjatuhkan Pak Harto seperti gerakan moral yang akan menjatuhkan Presiden Marcos Filipina. Presiden Marcos yang korupsinya besar itu dijatuhkan dengan cara apa aja enggak bisa, akhirnya dijatuhkan dengan gerakan moral. Indonesia ini ada tokoh yang akan melakukan gerakan moral untuk menjatuhkan Pak Harto. Lah nek aku ki dianggap nganakno gerakan moral berarti markose Pak Harto ya. Wartawan ngrawani muat. Itu seorang Gus Dur berani berjuang dengan segala risiko. Lah kula kali panjenengan kadang-kadang lagi di pendelii karo Pak Camat ngono sarawani ngomong. Monggo dalam menegakkan kebenaran, monggo kita melakulah sing bener wae. Asal kita enggak melanggar aturan negara mboten apa-apa. Niku ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Widini wa dunya wal akhirah. Hujannya kula arep ngomong dawa-dawa ning lah ujuk-ujuk wis jam 2. Waktu Irian Barat. Waktu Papua. Para bapak, para ibu lan para jaler sedaya, monggo ndonga. Nyuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi setunggal Gus Dur lan para ulama sing dikholi lan warga bukan ulama yang juga ikut dikholi, yang saya lihat di daftar itu ingkang dipun kholi dengan hal masal dinten menika di ngapura dosane. Amin. Diterima amal ibadahe. Dijembarno kuburane. Swarga nggone. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saderenge kula dongani nyengan remen gadah keluarga ditahlil keteng mriki, didongak keteng mriki, remen. Niki warga sing pun melok ditahlilke daftar wonten 105. Mangke nek wonten malih kaul masalah kados niki, nek saged ora 105. Sapa sing kepengin melok keluargane ditahlilno niku kula nggih nderek. Bapak kula wonten, maratua kula wonten. Kula nderek aku melok. Ora trimo melok ya sedekah barang. Lah sedekahe untuk kepentingan apa bangun masjid apa madrasah apa yatim piatu terserah. Ana wong sak akeh dititip kabeh kangge bangun pembangunan madrasah napa diserahkan datang panitia mungkin insya Allah kalau masalah ini sangat bermanfaat untuk kepentingan NU. Milo kula kepingin tahun depan nek jangan kepingin keluargane dikholi bareng-bareng ditungake bareng-bareng nggih melok nggih. Sekali lagi Al-Fatihah. Iya kan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.
Sayyidil awalin wal akhirin, sallallahu radhiyallahu ta'ala wa sadatina ashabi rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultani. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa azwajina wa abnaina wa banatina wa masyayikhina wa muallimina wa dzakil huquqi 'alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan man dzukirat asma'um fi hadzal majlis. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al maswaqahum, Allahumma ij'al jannata maswahum. Allahumma taqabbal minhum a'malahum waghfir lahum dhunubahum. Allahumma waj'al fida'an lahum minan nar wa fakakan lahum minan nar wa natayatan lahum minan nar. Allahumma adkhilnal jannata ma'al abrar wal ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa ala husna ibadatika wa ala jihati fi sabilika innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asyuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Allahumma waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin, farij 'alal indonesiyin. Ya rabbana ya karim, ya rabbana ya rahim. Antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Walaysa narju siwaka ya Allah, fadrik ilahi tarak qabla al-fana wal halak. Ya ummat dunya wad din, wa ma lana rabbana siwaka ya hasbana. Ya dzal 'ula wal ghina wa ya qawiyyu ya matin. Nas'aluka wali yuqimul adla kain nastaqim ala hudakal qawim wala nuti'un la'in. Allahumma ja'al baldatana Indonesia baldatan tayyibatan ma'muratan mubarakatan aminatan tajri fiha ahkamuka wa sunnatu nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna wa auladana min ahli al-iman wal 'ilmi wal khair wala taj'alna wa iyyahum min ahli al-kufri wal jahli wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma tsabbit aqdamana wa aqdam auladina ala al-islam ala al-imani wal islam ala tariqati al-sunnati wal jamaah bi qiyadati ulama'ina wa zu'ama'ina fi jam'iyyati Nahdlatul Ulama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten menawi wonten kirangipun nyeneng agungipun pangapunten. Akhirul kalam wasallallahu muwafiq lahu wa mitariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.